Oi lur, madang apa ae hari iki? Edisi Blitar Tempo dulu. Ruame lur. Ojo lali mrene ya lur. Iki mulai tanggal 17 sampai 21 Juni. Tempatnya di alun-alun Kota Blitar. Jo, ndang podo diramekne lur. Nah, sing pertama, aku tuku panganan jenenge sompil. Isiane iki lho lur, ana lontong dikei jangan kates lawe tahu tempe goreng karo peyek. Terus ditaburi bubuk dele karo sambal urap. Sederhana tapi nampol wenake. Telap-telep nemen ya. Moro diterjang karo es beras kencur. Seger wis. Mari ngono lah kok enek sing dodol cenil. Langsung wis sikat. Lumayan akeh isi cenile lur. Iki 5.000 oleh rong adah. Rasane kunyil-kenyil. Lagi mantap. Gas lanjut iki jajanan legend cilian kulur. Jenenge permen gulali. Pasti kalian kabeh wis tau mangan iki kan? Langsung nostalgia zaman SD mbiyen ya. Pas ngaso mari pelajaran langsung jajan permen gulali koyo ngene. Sik krasa luwe langsung mampir tuku sego ampok lur. Iki aku tuku lawuh ayam lodo karo sate rempelo. Wis bonus peyek karo jangan lompong. Satene wajib. Delok ento ayame gede. Cocok tenan dipangan karo sego ampok. Telap-telep ya. Wis wareg karo panganan tradisional. Bareng ngono aku icip-icip seafood saus Thailand. Iki aku syukur njupuk lur. Mbuh jenenge apa? Sitoke dawa kaya lontong, sitoke bentuke kaya urang. Wis pokok tak pangane. Rasane tibake aja gandos. Sing bentuke urang ya ngono, enak pisan. Telap-telep ya. Iki posisine ndek kene lagi udan lur, tapi panggarame ae. Meriah tenan iki. Rodok ngelak moro mampir tuku es degan lur. Udan-udan ngombe es degan, tambah seger. Wes wetengku ndak muat, warek aku lur.